Terhanyut dalam kemesraan, membuat diriku lupa segalanya. Kok beda karo padatan lho Mas Mari, aku deg-degan lho ya ini. Pun aku bawane basa Jawa kowe diturukke Pak Dodo malah repot aku. Dadi bawane kudu ciri khas Pak Robert ya. Nang ngene iki nek iso ditampa. Ing wengi iki nalikane sepisan ketemu tak untapake seniramu pamit aku pamitmu lunga ning kotamu. Ayo pasé dipasé. Halo, halo. Kusumaning ati amung tongo lan amung memuji kutong ayukso kang tansah ngenseni sepining rasa ati iki. Pesan buat Mas Didi yang ada di ANTV. Di ANTV Jakarta. Ugi Mbak Ani London Taiwan. Selamat malam. Ing wengi iki nalikane sepisan ketemu tak untapake seliramu pamit aku pamitmu lunga ning kotamu. Kusumaning ati amung tungo lan amung memuji kutong ayukso kang tansah ngenseni sepining rasa ati iki. Buka-buka seliramu eleng aku
kancane ngerti po. Arep ratapan kancane lho Mas. Lah piye Dik? Aku ki pekewo, aku wis diweling. Heeh. Karo kanca-kanca mburi. Diweling piye? Sesama kanca nanti dilarang saling menggenggekkan kancane yo, ngono lho mau. Saling menggawek-gawekkan. Kok ngono mau kok ya. Lah kan aku maturnya cepet. Oh. Memang harus begitu ya Mas, segala ya, sesuatu itu kan harus baru memiliki ciri khas masing-masing. Ya memang ciri khas itu harus saling bertautan, saling bergabung. Kalau ciri khas dipisahkan, khas hilang dari ciri ini Dik. Lagi do kagungan khas ora? Urung duwe wong lagi petuk pisanan. Pripun Mbak Lurah? Pripun? Ini rencana nanti tiap pentas mau diadakan tabungan Mbak. Nggih. Rencana niki. Kersane wonten kasipun. Kersanipun kita tuh saling kekeluargaan ini saling ngerat. Ngono kuwi. Ya ta, Cak? Nggih ta? Ya nek sampean dijak terus. Lah makanya aku usul mergane iku ben iso ngumpul terus ben dijak karo Pak Lurah. Oh, usul ki mau. Lah iya, aku nek kira-kira main nang kene kan arep-arepe kan sing ning dhuwur wit kae. Nek pas musim. Matur suwun Dek Ambar. Matur suwun Mas. Langgamipun stasiun Tugu digarap kanthi menawa langgam enak ya. Penak. Bareng ketemu base ya penak ya Mas ya. Mas. Mas. Eh. Jamongan ya mati klepus dhewe lho. Ora mireng ya. Ora krungu to? Yen ora dijawel lho ora. Oh ya maklum. Dadi iki ngebase rada selir mergo bu. Bunga hatine. Lah ya ora apa-apa sesuk manut ning tehate ya Mas ya. Jajagongane malah pas-pus. Lah iya, aku ya gumun kok Mas. Jadi ini maaf Mbak, aku rada budek lah, ini kok kagetan, wong budek kok kagetan doang. Ora apa-apa, sepenting ya tibone pas. Matur suwun, monggo katuran lenggah malih.